Sing nakal sapa, Rip? Randy, sing kok tikus sapa? Sing kok tikus sapa? Sing kaya sing gampang jebolne pintu sapa? Jual kabeh sapa sing jebolne? Sing jebolne sapa? Natu. Rip natu dhewe. Sing kok tikus sapa? Randy. Ini ya. Siapa jenenge? Penyapa tuh nyende-nyende rata apa-apa nih, tak jenenge helm lah nyende. Usah. Jenenge helm ya. Usah. Nah tuh. Usah. Dah tuh. Jenenge helm ya. Usah. Gini helm ya. Usah. Ge helm lho, numpak ninja. Usah si sesuk. Lah ya ge helm lek numpak ninja tak jenenge helm. Usah. Usah. Ih, apa dah? Dapat iwat dah. Ya apa? Isono Randy. Ya, ge numpak ninja. Ge helm. Dapat iwat. Ih, apa dah? Ge helm, ge numpak ninja. Nyolek karo helm iki. Dah, tak ge helm ya. Ya. Ih. Ge helm. Boten. Ya. Ya helm kuwi bareng muni meledak. Ngono. Tak ge helm ini, ge numpak ninja yo. Ayo, nah, helm. Usah. Ih, apa dah? Kopiain gawe. Kopiain, iki kopiain. Yo, rara. Yo, balik. Di singgahane set diulek nang entek wis rono. Tak kene helm lho dang-dang. Lah iki ora. Kita kayak kita sendiri sebenarnya. Salah tuh. Nah, Ligo. Tak kene helm ra Ligo. Kopian ndi kok jeblok ra dijiko? Dijiko. Nek, jalan gitu. Ya. Ligo kayak ngono. Ligo. Tinggiane apa kok pantas ya Rip natu ya. Tenan. Nih. Sing nakal sapa, Rip? Randy, sing kok tikus sapa? Sing kok tikus sapa? Nanti. Nah, tuh. Sing kaya sing gampang jebolne pintu sapa? Coba kabeh. Jual kabeh sapa sing jebolne? Sing jebolne sapa? Natu. Rip natu dhewe. Sing kok tikus sapa? Nanti. Randy. Dari Nato. Nanti. Sing ngutahne kopi sapa? Nanti ya. Anak Rodia sapa jenenge? Masa udah. Agak eling ngono. Aku takon lho. Sing nyasang ning klambi ki sapa? Nanti. Randy gawe. Mas Randy. Randy. Pipo wegel karo kowe tapi bisa kelabang ya. Ayo. Ledeng. Dang ngono neh, Dang. Ledeng. Iso apa iki? Lek ngoco-ngoco piye lek ngoco-ngoco? Saja sampai ya tuh. Wis mobil ambil oklek kabeh kan kuwi. Iso apa iki? No. Kena. Mas. Lagi sapa Mas apa iki? Ustobu. Iso Mas apa? Biasane ora ngono kuwi ngene. Ustobu. Ngono. Cak iki sekerep roh iki. Oke ora. Nah, dombe engko selak mambung kok es telere.